Banyune ya bening tenan ya, Bu. Banyune ya bening tenan. Ayo. Sedia kopi kotok rasa pas dan nikmat. Selamat pagi, Bu. Mari nyapa iki, San. Polae kok koyo menggeh-menggeh ngono iki lho wis. Kopi kotok, Bu. Piye to? Iki karo niliki to. Yo, anak-anak iki. Kondisine piye, semringah apa ora ngono lho. Lah Mbak Yul ndi iki? Selamat pagi Mbak Yul ndi iki? Wah, iko senek temane. Mbak Yul sedang mengorah-ngorah. Yo gak tau, aku nek esuk mesti tilik-tilik to Mbak, kok eneng. Wis yang dinyore gak rene. Dingi kok kene to aku sampai nuju negara. Iki Mbak Yul wis teko dinyike ning Bojonegoro. Mengontrolkan diri. Sor. Bareng-goreng kopi nggih, nggih. Bareng-goreng kopi, Bu? Iya, lagi to, rong gorengan. Makane tak wasi menggeh, menggeh. Alhamdulillah. Dibareng cek iso goreng kopi. Bu cek iso goreng kopi. Mas yo ketok menggeh, menggeh. Aduh. Goreng kopi. Berjumpa lagi dengan Bu Pung Kopi Kotok, saudara-saudara, saudara-saudara. Sor. Ana sing sitok jerene Tuban. Ning Tuban terus, Dik. Ora tau ketok i? Gak tau semliwar. Temu Mbak Yul? Gremetane? Alah luah. Pokone krungu wong kresek-kresek nang Melayu kok. Pokone ndelik terus meneng ae. Gak ndelik ya. Piye Bu? Hari ini piye? Hari ini? Hari ini ya ceria. Ceria to. Apa piye to? Lele mancane paringane ngene apa piye nah? Ya wis alhamdulillah diterima. Ya ku yo wis mato gak kabeh kok. Semringae meruntes perkara kopi ya iki nganti 2 kilo iki. Bareng goreng kopi guys, Bu. Aneh. Ngene iki semangat 45 jan. Aku makan ndak? Makan piye to ape ngopi kotok kok isu-isu lagi melek biar kok. Bergoreng kopi ya. Bergoreng kopi. Mau goreng kopi ning pawon sampean mari Bu. Nah iya to. Ah. Kompor kemringkingan lho ya gak enak. Kaya anu kaya kopi di open ngene iki lho. Oh ngono kae. Ngono kan jenenge ora apa-apa sih penting semangat semringah lho. Ya keringatnya yang ini. Keringatnya meruntus bening tenan iki. Kaya berapi sih. Ini kan es keringatnya terus adus ganti. Tak sawang-sawang kok kaya wong umur 15 tuwale. Kandani kok. Lho ngomong dindari nek umur 80 terang andel lah kok. Masuk 80 sih Ibu. Mangan-mangan. Kandel Bu paling akel swidak 5 pikul kok notok sama ini kandani kok. Padahal 80 ya Bu ngomong. Karo bahasa lama teh tuwek ndi wong nopo? Tuwek bahasa lama. Tuwek bahasa lama ya. Aku cek sekolah ciri. Ya tapi 80 cek lho. 80. Umur 80 cek keren ini ya. Cek kuat goreng kopi cek. Buat mudeng kopi. Alhamdulillah Bu. Umurnya sudah 80 loh padahal, tapi masih kelihatan muda ya. Seperti umur 60-an apa 55 gitu loh. 45 ya. Kelahiran tahun 45. Uruh, kelahiran tahun 45. Berarti pas Indonesia merdeka wih ya Bu? Oh, pas Indonesia merdeka Bu Pung lahir. Jadi kalau dihitung sekarang itu umurnya 80 katanya.
umur 80 sik meninge ngono. Wong kuno tapi yo ancane sehat-sehat tenan ya, Bu. Panganane kan alami-alami. Iya. Kakek pengawet dan zat kimia. Nek makan alami-alami ya awet muda kayak Bu Pung tadi. Umurnya 80 tahun masih oke lah.